Ayo lihat anak. Tumben gelem dolan rene. Iya rek nang omah ki gabut kok. Biasane ra tau gelem dolan. Lah aku ki iku po aku ki lagi perawatan, makane njogo kulit saka matahari ben gak ireng. Aku kan putih. Pantesan saiki ngalah resik, ngalah ayu sisan. Heeh kan skincarean rutin sisan. Bener kok. Pacarku po tajir nukokno aku iku skincare terus paket-paket. Enak lho, ono ku ditukokke terus nentek. Heeh. Kowe gak jalo ditukokke. Oh, enggak, wong kan tajir, makane nukokno terus. Apa-apa sih tak pengenke ya ditumbaso terus. Tenang, eleh ndek pacar ngono iku. Ora jalo wis ditukokno. Pintere. Kuwe enak apa lah dadi aku. Kira-kira nek aku jaluk pacarku ditukokno apa ora ya? Nek pacarmu pengertian ya mesti ditukokno lah. Yo sangkut ya jal tak ngomong. Mm-hmm. Pitekmu kok api sih? Iya, iki kan merek branded kok Korea sih, San. Pantesan api. Ya sih, api kan. Aku kok terima tak kayak kunir, tak kayak pitek. Huh? Ya Allah, kok kunir sih? Piye, emang aku lu jaluk pitek sama pacar, mah dicukok kunir sekilo kok gak pitekan. Ya Allah, Gusti, masa anak emen, iki tah kayak tuku yang ku kok Korea, terus dipaket no lo. Ono penak sebarang ditokno gak jaluk. Ya sih kan tajir. Ayo. Lipstikmu kok apik sih ketoke tahan lama yo. Ya sih kan kon-kono barang ah. Kok iku kok Korea. Branding sih kan. Pantesan nih pacarmu pinter banget yo. Ya iki ketemu yo kok ngono. Heeh, iki barang. Mahal iki lho. Piro sih 90 cicin. Heeh. Ya Allah pintar sih. Kan bermerek. Aku lonjol-lonjolok pacarku gak ditukokno masamu. Ya Allah, mesak nonem. Jolok kudung iki kon kudunan sak. Apa meneh aku jolok lipstik diingi. Ora ditukokno malah kon ngusek-ngusek godong jati iki. Nemene ini meneh. Ayo nemeni pora. Iki sandalmu yuk kok kono, yuk pacaran sini kok no. Curang. Tapi tapi di toko pacarmu tahu kan? Perhatian kan. Pacarmu piye? Lah aku mau tak omongi to, dadek mah jaluk lipstik. Tak omongi malah ngono. Jaluk udung mah ngono. Jaluki terus carane ngono iku. Yo. Yang ditukokno ancem wae engko njaluk putus ngono kan ditukokno kan. Iso no. Iso. Ngomong ayo ditukokno. Iku Sarah sing paling ampuh iku kok. Teman salon wae. Aku mau rene ki pengen roti kue, kangen kue gak tahu kepetok kan. Suwi kok ora kepetok yo. Ya wis yo aku tak balik dhisik. Lho kok kesusu sih? Iya kan aku kan namanya perawatan meneh ha, aduh sisan kok. Walah yo. Wis yo. Happy birthday. Wah, ngaret. Awet besok les rontok suket wedhus utak makan yo, bocah. Kira apa ya motornya Mas Andi tuh? Mas Andi. Kirit mau ke tangan ngarep teh ora ya teh. Mas, Mas Andi. Bopon, masalah-masalah kurang. Ya lah, kok kita kan Wah, dicelak-celuk ingat mau randungmu. Apa lah, po? Kena wong kaki apa ngaret tapi ye. Terus gue melakus dulu.
Lah nanti. Wes gua angger ayo. Nanti lho. Lho apa nanti lho? Lah wedhus ngono piye? Wes gua ayo. Anu masukin karkun tak? Lu, lantai so kondo aku rumah sama aku sing entek no. Wedak pacarku mas. Nah terus? Mbasnya gak kenal. Piye? Tukok no? Iya mas. Jong ini we mendengi wangi aku ngarit. So nek wedusku gede tak dolno wedus gitu ku skin care. Huh? Iya mas, aku bukan orang ngarit. Iya, enggak piye. Bukan no gitu ku skin care. Kon lu, suka temberu kon lu, ayo. Mama, so. Lama terus hati tu kau biar apa? Duit rancu. Lu mantan gue lu ambil gebetan nih mantan sama ayu gue ngene deh mantan sama ayu tuh itu delok rai ini lo delok ngene ini awi wangi wangi lah apa lu piye carane cara anak kayak bini solo gue aku tak nyedai mantan gue gue tuh kang pikir lo aku tak langsung laksanakan piye. Anu iki. Ayo wong iki sakta gowo poe. Arek koyo iki. Ayo jipo go gumplah ayo ora ulun payu. Heeh yo. Eh, wes iki. Sabo. Hah? Duit. Ah, ya. Iki cepet. Mas, tuh kok skincare. Nah, ah, urang dhewe duit. Kowe kon iwangi ngarep ora gelem kok nduwe skincare bareng. Wes so, ngantani weduse payu, gak suwi, Mas. Lah entuk duit yo lare nadol wedhus are ora suwi. Hei, bocah edan. Di Eki. Loh, iki gak masak to sing kae? Iya. Lah apa kowe nang kene dhewe? Aku mau anu Mas karo pacarku. Kowe di pacar? Ya wes, aku jeluk nomormu. Nomor WA. Iya, nomor. Mas ya suci tekan ini. Aku mungkin mumpung malu melaku-melaku ngerti kok ono bida dari Dewi Ane kene tak tedai. Hah? Malah jebul itu keling aja mas semua ono malah. Nah, wes. Anu apa jenenge engko aja lali di WA ya. Gak kuat mas, WA kan masih catet no. Lah iya kok gampang, maksudnya kok WA aku aja lagi dibalik. Iya mas, gampang. Anu, skincare mu hijau apa ora? Entah mas, kan mau reptil lah mas. Ya aku kan mau kan pengertian. Lo gampang, tak tuh kono kok. Yes, anggir tenang gue, ambil aku santai wey. Kau nama ngejian ngeleh. Saya Dian. Kena sak apa yang dengaret mas gondol. Pawaan, pawaan. Pawaan apa mas? Pawaan, pawaan pulung prit ni ya, apa ingon ingon pedus ngaret angel. Dah mau sah apa seling jaya ni mas? Mantanku mas.
piye mantanmu? Iya. Mantan kok padial. Lha pe lha. Ngono duwite berah, Mas. Lah, duit ya kok nggih apa ora enak dipangan. Ki tuku skincare lah, Mas. Kowe kok skincare, weh. Lah skincare ku entah, Mas. Lah, lah, lah. Ora enak dipangan ya kok skincare, skincare. Kan warai ayu, Mas. Hah? Ayu kok ndi-ndi lek ayu ki? Ayu kok, Mas. Aku ayu kok. Ayo wes saya dombelek wae ya. Ndok, gak sido aret, Mas. Ra sido, sak dumengi. Mobil ku tak pakanane suwal ra kanggo kowe. Hah? Jenik masa lalu terindah ya Ki. Semangatku dik. Anjen awakmu saiki pacare wong liya. Nanging iku ora dadi ngopo. Ya jerono. Kayang. Barang rego skincare piye. So tak tuku selosen pokoke. Mung kanggo Dik Egi tersayang. Ini motor le si ajudan kula. Tanane jetles iki wah. Wah iki rasa nunggu iki. Lu mobil jalane yo iya ora muat paling mobil iki. Wes mlaku ya. Santai. Beli vakum, beli cat kuku. Assalamualaikum, bidadariku. Waalaikumsalam, Mas. Suwene lho, Mas. Kok mau kok randang tekan-tekan. Duh, kamu suwi ya? Kamu suwi, nih. Iya, di mama aku melaku. Jadi suwi. Jadi mah aku pegu motor. Ini motorku cukup aja dan aku malah jetelos. Jadi, yo wes. Ini mau, jadi pegu mobil. Ini malah dari ciot orang muat ya wes melaku era popo ciot apa aja lah mas jalan sebenarnya ambilnya orang muat kemana kali orang motor di parkir orang jalan nih wes melaku era popo tidak mau film terapi ya mas arah tamat jalan ini atau ini mobilku apa ki aku duit oleh oleh duit ini kan aku mas iya dong. Kembangan siapa? Kok ini sore telak-telak wedhus tok lho, Mas? Mau tak di pohon ngono kok. Dia kembangku dhewe mbok colong dhek iki mau. Mau lali ya dewe-dewe no. Gero-gero mobil lho mau. Suwi. Kembang-kembangku dhewe. Ya apa? Mandel di sini tu macam-macam tu. Kau yang sampai macam-macam nak kena gila po. Lu,
aku dolan arek. Iya begitu. Dolan terus cedak-cedak ngene kuwi. Lho, iki pacarmu ya semangatku. Semangat-semangat piye ya, ono? Balik ono. Cok jaran tenan. Hah? Wah. Main iki. Woi, tunggal podo wae. Napa potong Mas? Mas durung mau jagungan. Pak. Rayo ra terus mepet-mepet ngono kuwi. Salah, ya skincare kuntak rambut. Kenapa ndek iki kok skincare wae kok. Kulo Mas paketan kuntak. Kamu ibu kandak nama aku nggih apa? Tuku apa Mas? Kok no? Pena ya, tapi kafe tuh kok no? Kecak pacarku seganteng dia ya Mas? Iya. Yang mana aku ini ono perlu neto? Aku kumas tuku no pakai tampon kita. No, aku tuku. Jadi sekian karen gimana? Yes, no. Nah, aku kudu diajak, Mas. Yes, no. Ini yuk, pacarku tenang. Wis sampe kabeh wis, sampe tak los.